Padahal malah kaya kodok kok. Ayo duduk kusuma para krasa apa pancen tega mbok balung janur pare usada nggon kuna umpama siramu sekan melati aku kumbangi jam sari umpama siramu margi wong maning aku gak bakal liwati senang senin pangeluku tambahi ngono. Ya ora apa-apa. Lho iki ketoprak iki tibarin kok jam 8. Jam 8 sore. Dosa lek. Lha apa kok dosa? Yo arek musala pe mbok bari jam 8 wayah magrib kowe ape jengklak-jengklek.
Lho ora masalah karo bolo dhewe. Bola ya bola ndelok kahanan ngono. Ki alhamdulillah. Apa? Ya. Rada maju sithik ben rada ketok, ben rada ketok. Yo ketok ada ora gene aku. Masane sound control kowe, Bet. Ngawur ae kok iso gantenge ngene padakno sound control. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Kompak wong kene, Bet. Apik ya. Heeh. Wong ndelok ketoprak malah kaya wong ndelok pengajian. Lah pekorane apa? Lah iku nganggo jiblat. Omongan jiblak untung bosok. Lah apa? Jilbab. Lah iya. Apa? Jiblat. Tak tahu apuk. Kowe mati guyu cah cilik-cilik ning kene iku. Lah iya kok. Jil. Bab. Jilbab. Jiblat. Jiblat go jebret raim ngono. Angel. Jil. Bab. Jiblat. Jilbab. Lah iso ngono kok iso. Mbok walik kok iso. Iki ning daleme Bapak Kakim, dalah Ibu Rumiase. Alhamdulillah tak kenali wong kene duwe kenalan. Apa? Wong iku senengane ceklane iku apa? Jebor. Heeh. Seneng dolanan banyu ning ra gelem adus. Lho, lah sapa Bet iku? Wari. Hei. Ngawur ae. Sapa iku sapa? Wari. Wari bojone sapa? Surah sapa? Lah kok kenal Wari Buaran? Wong iku ning guri terus dolanane banyu ning ra gelem adus. Wonge tukang isah-isah. Kowe ra ora tukang masak kok. Kowe ngerti piye? Oh, penyanyi kondang lho, Dik. Lho, sapa? Oh, dari Indosiar. Lho, penyanyi Dek masak. Lho, ra roh kowe kok. Kowe ra roh jenenge sapa? Kowe tenan ta ora? Lho, sing masak apa jenenge kowe ra roh ning guri Mang sing masak sapa? Soto. Lho, penyanyi kondang lho, Dik. Sapa jenenge? Sarini. Roh kowe. Lah kok wonge. Ana wong. Kowe jero? Wonge ya teko. Ya teko. Teko. Lah kok paling kenalan Sarini. Lho jelas to, Dik. Lah kira ngerti bojone ae. Sapa bojone? Subur. Ana kowe teko kenal bojone barang. Wah, bojone ku ngarit tebon karo aku terus kok iso. Oh, bojone ki pegawene kantor. Lho, Pegawene kantor. ning kantor. Iya. Trae wis ngono kae. Kantor polisi, Mas. Ngawur ae kowe ku. Maksudnya kantor dhuwur lokasi. Iki alhamdulillah. Heeh, didongakno Mas Umbet. Iki acarane Kitanan. Hah? Kitanan acarane. Kitanan? Iya to. Dek Khairul Huda. Kitanan muga-muga dadi bocah sing migunani tumrape nusa lan bangsa. Amin. Uga agama. Amin. Berbakti karo wong tuwa lorone. Heeh. Apa? Berbakti karo wong tuwa loro. Amin. Iya. Karo didongakno Bapak Kakim. Mugi pikantuk rezeki kang lumintu, kebagas warasan, lancar oleh nganggo nyambut gawe. Sehat selalu. Amin Allahumma. Amin. Sing kono ra muni amin. Lah muni apa? Sebabe apa ngono? Sebabe apa, Bet? Wargen bakso. Omongan. Lah tre iku kono iku apa jenenge penonton bayaran, Nak? Alah ra apa-apa. Bayarane bakso mangko. Ngono Iki wis ning kene iki wis pindho iki lho ngesti budaya. Ping pindho. Oh, dhisik ning kono, apa ning ndi ya? Biyen ning kono. Oh, percaya wong. Oh ning kene. Oh nggih ning mriki. Wong pancuran. Sunate Mas Teddy. Heeh. Oh nggih sunate Mas Teddy. Terus kono ya. Eko wonge ketok eko wonge topinan. Mas Teddy sehat selalu. Sehat ah. Nah, iku dhisik dolananku ning nggonku terus ning Jawa terus bet iku. Teddy. Iya. Oh iya roh aku. Oleh latihan rokok ning Jawa terus rokoke anu berlian. Rokok berlian ae. Terus sing kedua nggone dulur ranang almarhum Tuder. Sing dhisik terus ketiga iki nggone awak dhewe ngesti budaya neh ditimbali ning nggone Bapak Kakim. Pak Kakim. Dalah Ibu Rumiase. Kandhane wong kene ku apik-apik. Lho apik-apik kabeh wong kene dalah rukun lho. Lho ke ra roh piyayine Pak Kakim kowe? Pak Kakim. Ya ampun, mosok kowe ra roh, Mbak? Alah Pak Kakim. Di. Pak Kakim lho. Iya. Sing gadah apa iku? Sing gawe. Gawe. Alah Pak Kakim kok ora roh. Ndi, Bet? Pak Kakim. Pak Kakim lho. Iya. Pak Kakim pundi nggih? Alah. Wong iso wis genah wis ketara kok dodoan ya ketara kok cedhakan apa meneh malah ketara. Lah kok ketara entuk ketara kok apa? Ketarane nek oleh salaman. Saiki karo ndek bodo wis beda. Lah kok iso beda? Iki salaman ndek bodo mak pelek mesti diambung. Iki bodo. Iki bodo nek pelek mlebune dodo. Lah nek saiki beda. Lah kok iso beda? Pelek mlebu sak gludeng.
Pelek sak gluding. Iku napa buan yo nyok ngono. Lah yo beda. Heeh, ora apa-apa, apa meneh iku udan ning mang. Alhamdulillah. Udan iki pertandaan rezeki, Mas. Oh iya, muga-muga udan aja dianggap musibah. Ning udan iki dianggap barokah berkah. Berkah barokah rezeki sing lancar. Muga-muga derese udan iki mang, muga-muga iso dadi derese rezekine Pak Kakim. Amin amin amin. Wonge piyayine sae, Mbak. Lho Pak Kakim saya lagi teko langsung disalami aku. Kowe iku. Lho lagi teko ngedon ke mobil blek langsung dipapak. Salaman. Mas Dogon nih. Oh nggih niki Pak Kakim. Saking ngapale kok. Saking ngapale langsung dipinarakno. Plek ning kono. Ya dipinarakno. Langsung dipinarakno to. Iya. Sugatane, Bet. Apa? Rokok. Rokok. Ki roh rokoke, Bet. Apa? Jarum super. Roh langenanku rokoke. Ngerti ya? Bisa satu bungkus. Sakplat. Sakplat. Bisa to. Padha aku yo. Lha ya padha? Heeh, aku petok Pak Kakim mang. Heeh. Loh, Mas Bombet sirahe mboten gundul meleh ngono. Apa? Sirahe mboten gundul meleh kan biyen aku rengkene gundul. Tukang nyolong duit ta? Heh. Nah, Kowe ya dipinarakno. Dipinarakno. Heeh. Padha ae. Kowe ya padha Ora dipinarakno. beda kaya kowe. Ya titik sugati rokok. Sugati rokok. Rokok apa, Mas? Jarum super, Jek. Lah nek aku ya ora. Kowe rokok apa? Samsu. Wih. Lah kok seger kowe rokoke Ji Samsu, Lah Mbak? ya udan-udan rokoke Ji Samsu. Walah, kowe disugati sak pelat. Ora. Loh. Wah, iki jelas akeh. 3 pelat langsung. Lah apa 3 plat iki lagi piro Pak Kakim lho? Luar biasa. 5 pelat. Kondo sapa? Lho, lah piro? Sakler. Wah, aku jipuk ning gelas kono meng kok. Gobek. Ono plegon. Ana nek nyugati rokok sakler. Lah piye wong aku njaluk akeh. Roh langen aku nek roh aku buah-buahan ngerti. Ngono ya. Lho disugati Pak Kakim buah-buahan semangka tanpa biji. Percaya wong pancuran padakno. Iya luar biasa kok. Wah, aku yo ngono mau. Lho kuwi ya disugati, Mbak. Sugati jajan ah. Buah-buahan? Ya buah-buahan. Buah apa iku? Nah, lalake mang apa? Semangka tanpa biji. Tanpa biji. Heeh. Padha. Lah ki apa? Kacang tanpa biji. Biji karek kulit-kulit tok emang. Hei, ono piye kacang tanpa biji? Ha piye wong aku rene ku kari dhewe wis dientekno kanca-kanca piye karek kulit blok kok sak tampah. Wis ero nek kowe koyo sapi ya, Mbak ya. Lah. Nek kowe, wong ada mbok darane koyo sapi. Lah kaya apa? Aku iki mang lho dirasani mbokku. Dirasani sapa? Iki lho mbokku sing kudunge rada kuning iki lho. Rondok kuning-kuning iku, heeh. Lah dagelane cah. Iya. Nggih Mbah ngono. Kowe dingonokno. Walah kok lambene mingir-mingir tak sawang-sawang malah koyo Gus Idam ngono. Lek aku koyo Gus Idam jare. Gus Idam cap apa? Wong nek welah yo ana sing rasane kok iso. Aku ya ana sing rasani. Dasar aku wong bagus. Yo dirasani wong Yo ngene. dirasani koyo Gus iku mang. Bombet yo genah koyo Gus Idam jare mbah iku. Heeh. Gogon ora koyo Gus Idam. Lah nek iki jelas apik neh iki. Ora koyo Gus Idam. Lah koyo Gus apa? Gus Yabo. Lah. Tak tewapuk mledhas kowe. Wong gareke ngene koyo Gus Abah. Kowe ora ro sing udang aku ning kono. Wareke Mas Bokon ngono. Mbah, sapa mang ning kono? Oh sing budi ngono. Ngawur ae kok iso. Mbok apa mang? Anu wari ketoke. Iki dagelane ora wong awak dhewe tok. Lho bintang tamu lho. Ono bintang tamu. Lho Pak Kakim iki netake apa jenenge putrane nekano Ngesti Budaya nekano bintang tamu. Ono bintang tamune. Lho. Sapa? Kira pelawak kondangnya dari Jawa Timur. Sapa? Cak Yudo. Cak Yudo. Cak Yudo. Yo Cak Yudo Bakiak itu. Tenan ta ora? Iya wong Ngawi kuwi to. Jajal tok nah. Siaran sing apik. Yo. Pada sore hari ini kita kedatangan bintang matamu. Wah tamu. Bintang tamu. Bintang tamu. Yo. Kedatangan binatang tamu yang aduh bintang tamu. Kedatangan bintang tamu Lah, yang terkenal yang sudah menggelegar di mana-mana. Siapa lagi kalau bukan Cak Yudo Bahagia. Yo, kendangnya le. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Apa Mas Pendek? Nah iki ora Mas Yudo Bahagia. Lah sapa?
Iki nak nyalo kulak metu. Iki aja Mas Yudo. Lha sapa? Mas Yudi. Lah perkarane apa nek kok Mas Yudi? Nak Yudo kuwi gedhe, nak Yudi cilik. Nak cilik Jadinya aku Yudi. Lah nek separo. Yudit. Ayo. Ora Iki ning gone daleme Bapak Kakim. Bapak Takim yo tak delok-delokne. Ayo, Bet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Ulang pendek apa? Lho iki lah wapuk bar buka ditutup. Kowe iki mbok anggap wong kajatan to apa? Yo ora wong kajatan. Ayo didongakno sing apik. Kadongak-dongake. Sing apik. Didongakno. Grimis ora masalah. Ora apa-apa. Didongakno, Dek. Dongak-dongake muga-muga. Iki aku dongakno, nak dongakno iku dikasih sesek jorongan, dikasih dorongan. Heh? Aku lak ndongakno dikasih dorongan. Dikasih dorongan. Goblok kowe iki ya goblok kok gon. Ngomong. Yo. Iya. Dikasih dorongan ya. Ya. Muga-muga muga-muga bab. Maksudnya ngene lho. Dikasih dorongan, dikasih junjungan. Ya ampun dikasih. Iki ben semangat. Ya. Loh. Bilang dong biar gue, Pak. Ya, ayo, Bet. Iya. Dikasih Junjungan. junjungan. Iya. Muga-muga Bapak. Siap. Ajur iki ajur. Iki aja kasih junjungan dikono. Jare dikon junjung. Ya Allah Gusti. Aku kok serba salah. Lah iki ana geneping telu ya sempal awakku. Sempal gampang karek ngelasno iku. Oh iso, ora usah ngono ah. Lha napa? Iki karo kancane sing apik lak ngono no. Ayo didongakno. Didongakno. Mugi-mugi Bapak Takim sampun nimbali ngesti budaya. Mugi-mugi sak bubaripun ngesti budaya to mriki Bapak Takim diparingi seger kewarasan. Amin. Diparingi rezekine tambah. Amin. Muga-muga wae nang munggah kaji Bapak Takim. Amin. Ya iku wae tak. Iku wae. Dongakno. Iya. Ya sing penting kan Bapak Takim sing nekake ngesti budaya. Ngono. Lho. Nek aku kok ndongakno lho. Coy, piye? Mandine ra umum. Dongam piye, Bet? Mandi dongaku. Tenan yu. Wah, denane mbak lara megap-megap tak dongakno langsung toksek mati. Untung suwek ngono. Tak kira langsung mari. Lah wong saking Ayo mandi. diparingi panglipur. Ya, Mas Soalnya Bombet. mengkune- Ngono. Ya, Mas Gogot. lakone pamundutan ben supaya tutuk lakone. Iya. Dikasih lagu. Mas Yoyo. Kasih Lestari. Lestari. Nah, iki udan hawane adem iki landakno keluargane Pak Kakim iki adem ayem penggali. Iya, adem ayem. Mas Bombet, Mas Gogon, iki Bapak Takim ayem. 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 Ayeme iki sesuk-esuk lagi kari ngitung ngono. Ngitung apa, Dek? Angkelop. Ngawur ae kok iso. Sinarangan ngesti budaya. Kerja bareng Putra Audio dan video syuting Media Power. AM Lektek Matur Sebarwan. Wi katon lam-lambi kator wewangi semi arum kembange melati dasar wulane dadari wong ayu setya rumeksa nala sasat amyoring kartika kadya puspita ing netra hanjang kepitresna
Yo kembange ati angen-angen kula lono tawang miteri tanpa wangenan lumahku nembus marang kabagyan banget manis lestari angidung tembang suci jasemi sajroning sepi cahyamu amadangi saratri dadya kembange ati angen-angen kula lono tawang miteri tanpa wangenan lumahku nembus marang kabagyan banget manis wong manis tak sayang. Matur sembah nuwun. Panglipur sampun dilayani. Lestari. Iki lakone jek bandang tutuk. Tutuk. Heeh. Iki momongane wae dhewe. Ora ono. Oh, kayak ono momane. Iya iki. Duduk. Udah duit iki ya sesuk. Ora ngono. Ana udah duit yamene ke udah. Apa, Bet? Maning desale dhewe raine dibarek-barekno. Perainanku wis gini-gini. Alah, opo rene? Perainane kaya batu umpi deh. Wes ora ono. CS ku kok. Apa jenenge? Lah gua apa? Apa? Lek adikku. Lek nganti adikku iki teko ning papan kene mergo lagi turu. Aja kondo-kondo nek aku arep ning kutho aja lho. Ojo kondo-kondo. Oh, kaya ngono. Aman. Ora lah. Ora entuk kondo. Ora entuk kondo-kondo. Hei. Ayo. Ketoke kok ojo kondo-kondo. Apa? Ya. Pendek. Ya. Piye? Karo lek iki. Iki. Sopo? Nek bombek. Jebret. Wah, alah rupan kok bugisan ngono nyeluk wae ra jelas. Sajake kok ketoke gugup iki ana apa? Ana apa? Kang Joko Umbaran iki mau ning ndi, Lek? Wah ning dora. Iki ora ro iki parake ning ndi iki mau. Iki ra ro parake. Ning ndi, Lek? Ora ro. Ora ro aku. Oh iki mau. Kowe ro ta ora, Mbek? Oh, nek aku jane wong ngerti mau. Ya. Ning ndi, Lek? Ini aku mau diweling iki mau werene. Ben. Diweling nek umbaran iki. Oh, ora apa-apa. Wong aku dikandhani aku wong jujur. Halo ya. Kacau deh. Nek Ayo, kakak ayo. umbaran iki